Dia mangkat sekolah, diterke apa mangkat dhewe, Ndra? Angkat dhewe mawon, Pi. Ya, aja lali. Sangune nang ndoro kulkas. Terus engko nek wis mangkat sekolah, lawangnya ditutup. Lah jenten pundi to? Arep Pak RT. Enten apa? Arep ngrampungi urusan. Esuk-esuk wis kaya apa? Dikletak Rahwana kapok. Lho, kowe urung mudeng ayahmu kok. Sasi ngarep wis bulan Ramadan meneh lho. Iya ya. Gawe acara apa ngono ya, Pak? Lah aku nduwe rencana apa, Bu? Rencana ke apa ya? Rencanane kula ajeng nuntut jenengan. Wah, cara pandangnya jenengan nu nganggep kula edan to. Gara-gara bothok trine jenengan niku, weteng kula nu malah dadi sakit lho. Lah nek ngerti wis lara wetenge kok ya dadak ditutukke le maem sampean iki. Lah yo enak. Kowe angel kok, Dul. Angel pripun? Pedes kowe nuntut, bareng enak nyalahke. Lah nggih niku sing ajeng kula tuntut. Masalah apa meneh? Bothoke niku pedes. Ning kok enak. Lah masalahnya ning endi? Nyatane ya ngrasake enak lho. Lah nggih niku. Lah piye? Cara pandangmu karo aku kaya ngono kuwi apa aku banget wong edan. Lah wong sing dianggep wong edan iki sampeyan kok. Saiki nek tetep mbok bacot ki sing nuntut aku yo bakal nuntut kowe. Lah niki masalah nopo niki? Masalah kowe sing dek wingi muni-muni terus gawe atine Pak Ijo kuwi sedih. Oh, masalah wingi to. Aku sebagai wong sing dituwake ning kampung Riwil kene, aku ora trima. Mula aku bakal nuntut kowe mergo kowe wis gawe atine bocah cilik ya kuwi Pak Ijo sedih. Wow. Amazing. Bakal viral iki yo. Weh, pasaran is. Pasaran piye to, Lek? Lah kuwi kok malah kaya pasaranmu. Iki eksperimen terbaruku, Lek. Apa kuwi? Es sirup rampul ceri Jawa. Gek ben ngopo? Ayo ben viral to. Wah, ya ora mungkin viral. Lah apa? Kurang ekstrim no. Lah menurutmu enaknya enggak ya, Lek? Es sirup dikerampuli seranda. Ah, nek idemu kaya ngono jenenge ramutu. Lho, lah yen kowe arep golek sing viral, ya gawe sesuatu sing ora mutu is. Mas ya ora, Lek. Lah nyatane kowe ngerti ora sing viral-viral kae. Ki apa asline bermutu? Ya ora. Lek, sampeyan aja ngomong ngono kuwi. Rumangsaku sing viral kaya bermutu iki ning gawe sesuatu sing aneh. Ya wis yen ngono ora usah dikerampuli sandal. Lah apa, Lek? Dikei topping wae. Topeng apa? Yo, kopi no. Engko terus dijenengke es siko. Mas, siko bagi dua. Siko bagi dua, siko bagi dua. Ada masih masalah siko bagi dua di sini. Gede yo ora teko tok is. Aku wis japri pandrak, Lek. Japri piye? Nyerasa teko. Lah ngopo? Lah wis pacet nyaguhi reuni SMP kok. Reuni ning ndi? Rumah makan. Lah rumah makannya ngendi? Nah, sampeyan lho. Takok detaile kaya ngono. Wong yo ben ora salah informasi kok. Hah? Is, aku tuku es sirupmu krampul. Burung tak delok, Lek. Runggut piye ta? Aku iki nunggu testimoni saka Jolodot sik, Lek. Lah, nggur es kaya ngono kok dadak ngenteni testimoni barang. Loh, durung ana jam 10 wis mulai to, Le? Widane sekolahku bebas kok, Pak. Bebas piye? Yo ora ana pelajaran. Lah ngopo? Dikono guru dhewe kono. Lah Jolodot ning ndi? Oh pas mulih kari ngono mae. Mas Wandra, Lah kok keri nggone Mas Wandra ki ngopo to? yo dikono jotot dhewe kono. Lah kowe arep ning ndi? Arep mlebu omah entuk ora? Ya angsal no Mas Paijo. Ojo tadi portal lho. Hampir rosokan. Minggir pojokan. Monggo. Loh, dhewe to, Mbak? Oh,
Soman lagi ning ngene ibu ngewangi laundry. Loh, si Jayu amene kok wis mulai to, Ndra? Iya, Mbak. Sama wong pengajian yang sekolahan terus mulai kok. Walah. Iki saiki wis kelas piro to, Ndra? Loro, Mbak. SMP yo. Seragame kaya ngene mosok mahasiswa. Ra kroso ya, Ndra. Kuwi saiki wis gedhe. Aku kelingan pas zaman masker bathok ku lho. Kowe iki sik cilik. Sulaya. Sulaya piye to, Ndra? Selama iki sampean ning ndi wae to, Pak? Kok iso-isone lho. Rasa nek aku semundak gede. Oh, aja-aja sampean selama iki ra sadar, Mbak. Pak. Pak. Lah iki sing tak enteni iki. Lho, Dot. Apa iki, Mbak? Eksperimen ku ndek ini to. Oh, dadi to. Masuk. Ya, masak nasi, Dot. Kok sanyep, Mbak? Lah engko wis kadek mawak. Wah, tas trok dikai sing lawas. Lah terus nyalukmu sing piye? Sing anyar lho. Wis tak ajoli. Iki tak koyke sik. Lho. Kok mbok jaluk to, Mbak? Lah jare nyaluk sing anyar. Iki ben ning kene sik wae. Tester kuwi butuh perbandingan. Kowe mesti wis duwe yang, Ndra. Alah, opo, Mbak? Alah, ngaku wae. Yang-yangan iki marai opo? Alah, mosok kowe iki yo urung duweni rasa cinta ngono to, Ndra? Aku perkara ngono ki ra tak pikir kok, Mbak. Mosok kowe iki durung duweni rasa cinta to, Ndra? Blas, Mbak. Lah sampean yang-yangan iki mulai kelas piro, Mbak? Aku SD wis pacok-pacokan kok, Ndra. Ning yo cek cinta monyet ngono kae. SD? Heeh. Kelas piro? Kelas 4 ya, Indra. Kelas 4? Elok tenan. Cinta apa, Mbak, jenenge? Cinta monyet. Berarti monyet kuwi dewasa sebelum umurnya, Mbak. Kareng. Loh, kok mbok entek keto, Dot? Wes lho, Mbak. Jare nggo perbandingan. Perbandingan menurutku itu salah satunya tuh harus dihabiskan terlebih dahulu agar perbedaannya tuh terlihat jelas. Oh, nggih, Chef Jolodot. Loh, wae di, Mbak. Lho piye to? Nah, Mas, lo aku nganggo chef jolotot kuwi kudu nganggo wow. Oh, siap Mas Chef Jolodot. Wow. Wow. Ini, Mbak, tak rasane. Sebelah aja. Bisa, Mas. Mau sekolahanku bebas kok. Gurune rapat to. Iya kita, Mas. Aja nonton nang ndi? Mau pas mulai dari ning omahmu, Mas. Lah ngopo? Enggak pakno. Buka pakno ning omahku to, Jo. Ramu tuh, Mas. Aku ya rada bingung kok. Kowe bingung kok soalé aku ya, Jo. Ngene rasa dipikir temen-temen, Mas. Malah Lah bingung lak toko wayang to. kita gelan apa neh iki? Aku bingung. Kuwi bilung, Bos. Ya, sik agak. Ya long bilung. Piye, Dot? Kudune anak perbandingan menak, Mbak. Perbandingan piye meneh? Nak ngombe legi kudu ana panganan sing rasane coklat. Wah. Jangan membantah anjuran Chef Jolodot. Wow. Ya. Wah, nak mangan coklat ora karo ngombe es sirup cari Jawamu, ya percuma no, Mbak. Lah terus aku kudu nggaeke meneh ngono. Tapi sirupnya disudo, Mbak, dan perbandingannya jelas. Nggih, Chef. Wow. Jolodotnya ndi? Putih Bu, kula setelikane mawon. Wis rasa. Ampun ngoten to.
Aku lo dadi ra digawean no. Nek nulundrine Pak RT ke mangterke. Ah, moh Bu. Lho, piye ta? Mate kok gawean bareng dipasrahi wegah. Kula gelem ning sing ora beranjak saka nggon kene. Ya wis nek nu sampean nguras sekolahku kae. Lah, aku gaweane tukang laundry kok kon nguras sekolah. Ya moh. Menungso kok enggak pil. Saiki piye Dot pendapatmu? Sorry, Mbak. Aku arep jujur. Kon gaweke meneh nggo pertimbangan ngono. Ini, Mbak. Untuk tas rasa butuh banyak varian rasa. Sesuk sampeyan kudu gawe rasa sing beda saka iki. Oke? Siap, Mbak. Ngarep golek gratisane ndak aneh-aneh. Nggih pun Bu, gandeng pun mboten enten gawean. Kula tak pamit balik sik. Pareng. Iyalah, sabar, sabar.